Crita alaming lelembut. Ira-iraan tamu. Anggitanipun Rosa Titi Sarkara. Srengenge sore cemlorong nrobos jendela. Sunare sumebar ing jogan madangi ruang tamu sing ngiras tak nggo ruang kerja. Sore kuwi aku pinuju nyerempeng nulis cerita kanggo majalah panjebar semangat sing kita tresnani iki. Ora dinuga dadak ana wanita mlebu dumrojok tanpa larapan. Kepareng kula nderek kendel ing mriki sekedhap nggih, Pak. Celuluke sopan. Omahku mapan ing pinggir dalan. Ora sepisan pindho ana wong liwat mampir sak perlu ngaso yen kesel utawa ngeyup yen pinuju udan. Wis tau ana kanca ngwehi saran supaya aku mbukak warung kopi. Nanging seprene durung kecunggah. Aku isih seneng nulis kanggo ngisi wektu pensiun. Lumrahe yen ana tamu ajeg tak bagekake kanthi becik. Tamuku sore kuwi wanita likuran taun umure. Dedeg piadeke sedeng, pawakane semampe, rupane lumayan ayu. Sandang penganggone model jaman saiki, kaya lumrahe cewek Gen Z. Nuwun sewu, sampean kuwi sapa? Dene teka-teka mak sluduk mlebu gubukku iki. Pitakonku sakwise nawani ngombe banyu putih sing cemawis ing meja tamu. Tangane sing katon alus ngranggeh gelas mineral. Aneh, tak waspadakake lambene sing abang moyo ora nyecep isine gelas plastik. Kaya-kaya mung butuh nggondo banyune wae. Gelas diambu-ambu. Irunge sing bangir megar mingkup. Gelas nuli diselehake maneh ana meja. Oh nggih Pak, nderek nepangaken nami kula Akhir. Nanging biasa dipun panggil Umi. Kok bisa Akhir dadi Umi? Panelesehku. Mergi jangkepe nami kula Akhir Umi Sekar Dalu. Lah iki mau Mbak Umi saka ngendi? Apa arep menyang ngendi? Nggih namung mlampah-mlampah kemawon. Griya kula estunipun boten patos tebih saking mriki. Lho, ngendi to kampunge sampean? Pitakonku penasaran. Dheweke ora njawab. Swasana dadi amem. Jroning batin aku nggumun. Saka pangrasaku kaya ana wewadi sing diumpetake Umi. Dheweke ora gelem nyebut kampunge. Ana apa? Jare ora adoh. Nanging aku kok durung tau weruh rupane. Terus ana wigati apa sampeyan mampir ing gubukku iki? Pitakonku mecah swasana tidem. Mboten wonten wigatos menapa-menapa. Rak kepareng to Pak, menawi kula nderek kendel sekedhap. Oh ya mesti wae oleh. Pintu terbuka lebar. Apa maneh sing mampir wong ayu. Semaurku gojekan. Swasana bali amem. Dheweke luwih kerep ndingkluk. Saka tindak tanduk lan guayane, sajake Umi lagi nyimpen wewadi.
Nanging wewadi apa, aku ora ngerti. Amrih suasanane ora kaku, tanganku ngranggeh gelas kemasan mineral, nuli tak cecep nganti entek. Gurungku krasa seger. Ayo ta diunjuk. Apa arep ngunjuk teh lan kopi anget? Mboten, sampun cekap menika kemawon. Aku nggumun, tamu iki solah bawane sarwa nganeh-nganehi lan nyolowadi. Njupuk banyu mineral mung diamboni. Raine mbudidaya didelikake. Omong-omongan ora nyawang sing dijak omong. Sedilo-sedilo mbuwang mripate nyawang dalan sing reja. Ratan gedhe ngarep omahku prasasat ora tau sepi. Kendaraan pating sliwer ora ana pedote. Panyawange nglangut, terkadang unjal ambekan landung. Margine rame nggih, Pak. Kadose rumiyin ing ngajeng griya niki wonten wit kenari ageng. Pitakone. Lho, sampeyan kok ngerti? Ngertos, Pak. Kenging menapa dipun tegur? Jawab pitakone tamuku kuwi, aku banjur cerita rodok dawa. Durung suwe ratan gedhe ngarep omah diambakake. Latarku kekepras proyek pelebaran jalan. Kekiri sak meter ping sak ambane latar, kurang luwih 10 meter. Nadyan tanah hak milik lan aktif mbayar pajak, kekepras pelebaran jalan babar blas aku ora entuk ganti rugi. Ewadene aku lan warga liyane sing lemahe kena proyek ora bisa nuntut. Wong cilik pancen kudu nrimo ing pandum, sarwa kalah. Krungu ceritaku, Umi mantuk-mantuk. Katon melu ngrasakake trenyuh. Dheweke takon, proyek ngambakake dalan kuwi ana anggarane kanggo ganti rugi apa ora? Aku mung gedhek, ora ngerti. Wektu kaya lumaku cepet banget. Ora krasa ngobrol ngalor ngidul, ngerti-ngerti wancine wis meh surup. Dheweke menyat arep njaluk pamit, nanging banjur lungguh maneh merga bojoku teka. Nembe tindakan, Bu, kok ngantos sonten? Pitakone Umi karo nyalami bojoku sing lagi mulih arisan RT. Mboten kesahan kok, niki wau nembe arisan. Jawabe karo mlengos. Kula Umi, Bu, nyuwun pangapunten nderek kendel sekedhap wonten mriki. Nanging gandeng wekdalipun sampun sonten, kula kepareng nyuwun pamit. Ujare banjur jumangkah metu. Bojoku mlerok, ulate mbesengut. Tanpa omong aiu, mak semparet mlebu kamar. Atiku makdeg. Wiwit dheweke mlebu lawang mau, aku wis ngira bakal ana gara-gara. Bojoku mesti sujana. Pangiraku ora mleset. Nalika aku nyusul mlebu kamar, bojoku langsung damprat. Serangan wayah surup srengenge ndrendet kaya tembakane senjata mitra liur. Dasar tukmis, wis gerang orang rumangsani tuweke. Semprote. Kanthi sareh tak jlentrehake kedadean sing sak benere. Nanging bojoku tetep ora bisa nampa. Dheweke ndakwa aku selingkuh. Aku sadar geni emosi lagi mbrongot atine bojoku. Ketimbang kedawa-dawa lan dadi dredeg, saru dirungu tangga, aku trima meneng.
Swara adzan magrib ngumandang. Omahku ora adoh karo masjid, udakara 50 meter. Aku ngleser metu saka kamar, cepet-cepet amek wudu. Sakwise ganti sarung lan nganggo klambi koko, ora lali nganggo kopiah ireng, aku jumangkah metu tumuju masjid. Wengi wis ngukup jagat raya. Kahanan desa wis beda adoh karo jamanku isih bocah. Dalan kampung saiki wis ora peteng kaya mbiyen. Kejaba kuwi uga wis ora ana kebon utawa pekarangan kosong jroning desa. Yen biyen omah pating plencar keletan kebon, saiki jejel riyel omahe warga empet-empetan. Aku ngira bojoku isih nesu. Dheweke wis njingkrung kerubutan kemul. Olehku nulis cerita cekak wis rampung. Laptop tak tutup karo nglafalake hamdalah. Nadya wengi kaya sepi, mripatku durung ngantuk. Durung menyat saka kursi, maknyut aku kelingan dayoh sore mau. Kaya-kaya tekane mau ora numpak kendaraan. Pitakoning atiku, banjur muliye numpak apa? Ah embuh, aku mau ya ora namatake. Pikiranku wis keseret nampa gara-gara wayah surup surya. Nadyan durung pati ngantuk, aku mlebu kamar kepengin ngletakake awak. Ora lali kabeh lampu tak pateni, kejaba lampu panjeran. Lawang lan jendela uga wis tak cek, kabeh wis tak kunci. Nganti lingsir wengi, embuh mripat iki kok ora gelem merem. Saka rumangsaku, aku durung turu. Nalika dayoh wanita sing sore mau teka, lingsir wengi iki mara maneh. Embuh piye mlebune? Ujug-ujug dheweke wis ning kamar lan lungguh ing sisihku. Pak, rak mboten supe kalian kula to? Aku ora jawab. Temtu wae aku ora lali. Dheweke akhir umi sekar dalu. Nanging kepiye dheweke bisa mlebu omah ing kahanan kabeh lawang wis kemunci? Mboten usah ajrih, Pak. Kula sowan bapak malih. Cangkemku blangkemen. Ora kuwagang arep buka lambe. Dheweke terus nrocos omong. Wigatine rembug, dheweke wiwit wengi iki arep nyawiji karo aku. Ceritane dawa. Nanging gancaring cerita, dheweke korban kacilakan lalu lintas nganti nemahi tiwas. Kedadeane 2 taun kepungkur. Jarene dheweke wektu kuwi arep mangkat kuliah menyang Yogya. Nanging apes, pas tekan ngarep omahku, sepeda motore diserempet mobil mewah. Motor oling kontal nabrak wit kenari. Mobil sing nyerempet ngeblas, mlayu wegah tanggung jawab. Aku uga isih kalingan karo kedadean kuwi. Wadak sing wis dadi layon digawa polisi menyang rumah sakit. Layone banjur dirukti dening wong tuane. Wiwit kedadean tragis kuwi, Umi tetep ngenteni sopire mobil mewah sing nyerempet dheweke nganti mati. Nganti kapan dheweke ngenteni wong sing nyerempet kanggo nuntut tanggung jawab, mung arwahe Umi sing ngerti. Cilakane wit kenari sing kanggo ngenteni kuwi ditegor merga kena proyek njembarake dalan. Mula dheweke banjur taren kepengin nunut ing omahku. Kena ngopo lagi nembung saiki anggone arep nyawiji karo aku? Mak gragap aku sadar ing paturon ora ana sapa-sapa kejaba aku lan bojoku. Akhir Umi,
Aku bengok-bengok kaya wong lindur. Bojoku tangi, dheweke saya muntap.